Tentunya ya raiso wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampeyan nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Iso nek ana mudan mangapa. Wis paling ikhlas mukhlisina lauddin. Dadi mulane aja ribet. Sampeyan mriki niku lho nggih, numpak Mio. Numpak Avanza ini donya kabeh. Sing gawe yo mesti kadang ono sing sembayang ono sing gak sembayang. Ngurus donya, sampean pengen gurih mangane wis diurus karo wong Rembang. Digaweke uyah. Sampean ra tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Uyahan muyuhan. Mulane uyah karo uyuh niku. Dadi niki donya niku nyaten. Uyahan muyuhan. Mulanya terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sih iso? Kan kata sangat ini, wah aku raiso, aku orang ngurus dunia. Aku harus ngurus agama. Lu gue ngurus agama ini yang dunia, tul. Aku tak ngurus masjid, lu masjid ini sih gak apa yang dunia. Anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APB. APBN diantara APBN ini gua nak cukai rokok. Mulu saya malah cuma melu ngaram noro rokok. Soalnya cukainya 475 triliun masuk APBN. Nih rokok yang sampean haram no APBN ini melu ha haram. Gua bangun masjid masjid teh ha haram. Mulu masih ngaram no rokok dosa lewat masjid apa dosa nganggu masjid pemerintah dua hati sampean. Matur nuwun, sumangga Gus Muafiq. Sak cek.
sekalipun. Kinten-kinten 3 jam nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus jamaah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran syuriah, tanfidiyah, sedaya banom kang kalau hormati, pangersanipun Bapak Bupati, kang Ibu Bupati kang dipun wakili kalian Bapak Sekda, Pak Ardo, dan sedaya jajaran pemerintah Kabupaten Sleman, kang kalau hormati saking TNI Polri, dan BUDPRD, BUMD, lagi ini itu di PD Sleman, maksudnya tak kira BUMD. Ketua MBC pun dilantik, memang. Alhamdulillah, semoga-moga manuk gladek cucu abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladek cucu biru bar dilantik terus turu. Dengge ale NU nu abot. Abot bab nopo? Beto menungso selamat niku NU. Tujuan utamanipun didekaken Nahdlatul Ulama niku supaya menungso niku lewat teng dunia tekan akhirat niku selamat. Winti dari kemeng niku. Jadi menungso nungking akhirat lewat dunia, terus teng dunia tekan akhirat malih niku selamat. Ini niku tak. Jadi tujuan utamanya niku nah meng niku buat ngenteng liane. Mulane di mulane pun dipun sebat Nahdlatul Ulama. Nah sinten ulama niku al ulama warasatul ambiya. Ulama niku pewarisi nabi. Lah kit riyen kit zaman Nabi Adam tuwi zaman Nabi Muhammad. Ingkang nami nabi niku nameng tugase nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Ya meng niku. Mula sangune niku nggih syahadat. Pun syahadat sedaya to. Syahadat salat niku sangune. Ping 5 sedina. Nek amben tambahi sunat nggih apik. Mboten iki sing pokok tok mboten napa-napa. Poso pun poso wingi zakat ya zakat haji ya nek kuat nek mboten mboten dipeksa. Mlana niku sangune. Lah mulo kiai niku teng pundi mawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken. Kali bapak nih diundang no kiai di ngapati di mito mito ni makin lahir di syahadat nih malih namine aki aki ko unik rabi di syahadat nih mana gih asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah unik sholat ya mendino maca syahadat syukur syukur nih meh mati si iso maca syahadat pun jadi melano sholat. Ya sholat kecil diulangi so. Sholat KTP ki diajari sholat. Terus mangke nek wis gedhe diundang so. Sholat diundang sedina ping 5. Ya wonten sing rada cepet ling ngundang, ana sing rada mundur, ngoten niku tok. Ana sing ngantes pujian, robana ya robana. Mboten dugi-dugi sing ngundang wis kekeselen ya tombo ati.
75 sak wernane. Ngira. Ngene wis kepegelen ning undang ya diuruki anjang-anjang wis ngoten iki. Lha iki tenan iki mulane kiai iki tugas e niku nunggu langgar, nunggu masjid, ngimami. Nek sing diimami nom-nom ya macane rada dawa. Nek sing diimami tuwa ya macane rada pendek. Ana sing Allah, Akbar, ana sing ngono, ana sing ana sing ngono. Lha iki lek kados Mbah Ma baru rene ngene ngimami lah. Watuke luwe kata timbang sing diwaca. Ya lha nek kiai iki nunggoni langgar, nunggoni Mas masjid. Lha NU niku ya urusane meng langgar karo Mas masjid. Kaya napa? Supaya manungsa niku slamet kenal salat. Terus zakat. Zakat iki wis ngaten niku diulangi mulo nanggatul ulama duwe lazis. Ya, lembaga amil zakat, infak dan so. Kau NU, monggo jenengan zakat mal, apa? Wah, nasi guru pun diurus ini. Poso, ya diulang poso. Ya, ya mesti gugah sahur. Wong macam itu kasih ini ben wong podo poso, digugah sahur nganggo dok tek ngata ni. Sahur ora sahur sak karepmu. Lha iki kiai iki malah langgar iki isine ben nguka salat, nguka poso. Engko terus begitu tangi kiai ne kondo aja kakean melek. Soale wong Jawa niku nek poso mboten khusyuk. Lah soale medalke omah niku weru banyu, weru jambu, weru pelem. Nek wong Arab niku nek poso khusyuk, wong medalke omah mboten weru napa-napa. Wong weru padang pa. Asir, lah teng mriki medalmu mah weru jajan, weru pelem, weru sawu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusuk turu wae. Lha. Mula dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu naumusa imin aiba. Lah taun akhire wong mriki niku nek poso lebih baik turu. Bareng turu terus kiai ini sepi. Gugah-gugah raen neng timbangane raen neng digugah bentangi tukok nomer mercon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme ben wong niku selamat. Gua akhirnya dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jojo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Lha iki sing asline ngoten Pak Polisi dadi mboten nenten kok mercon iku hubungane karo teroris ngono mboten. Ya ben santrine iki tangi dador-dador ngono wae. Cuman begitu dor ngono jare kiyaine mercon kok ora banter. Warung digedhekno lha iki banter tenan. Ngono lho. Lha iki sing ngoten iku. Poso gitu terus dijak tuku kolek, cek seneng, cak cilik-cilik, cak padusan. Es halal bi halal. Ini mesti ikut apa enggak ya ni? Ya, banjir ni. Limo ni aku tu dilakoni kali umat. Terus haji. Ya, haji. Kata dia. Kena rajin duit, nabung. Kata dia. Mbok kiai ni aku tu lapangan jembar. Ya tetap santri ni tidak lu mau neng Mekah. Cuman biar ni aku naik haji ni aku mau tentang Mekah, tentang Gunung Merapi. Ini zaman para wali itu naik haji teng Merapi, teng Turku. Lah nono wong duwe keyakinan wong Jawa niku naik haji nang Gunung Merapi. Sebab nopo? Kuatir nih dia niku haji kok naik Mekah nono wong Jawa mesti mumet dasi. Soalnya rian agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digowo naik Mekah lho kok podo watu neng itu bingung. Candi watu Ka'bah watu. Beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahalul potong titik mbangane ribet tak derengi imane kuat ngono tapi nek ibadah mriki ngangge banyu njlumprit temanggung nek mriko banyu zam nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane
nek bar ibadah mriki naminipun gadri teng Mekah naminipun Idul Kurban. Timbangane engko ribet ngulangi wong sing urung paham, ayo salat Jumat ning masjid Syekh Jumadil Kubra ping 70 aja pedhot. Mula akhirnya terus uang niku lunga haji maknane salat Jumat ping 70 Jumat mboten pedhot, mboten kok lunga haji kulo mboten ping ganjarane padha haji lho mboten niku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Pondi, di putra Raden Rohmat Sunan Ampel, di murid Datuk Ribandang pindah. Riko pindah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi, mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lu ilmiah. Nggih, lha iki niku tane penggawean iki arep Kiai Labib. Kiai Suwati sinten mawon Kiai Suwati sami mawon. Nggih, tugase namen niku. Nggih. Apa kita? Ya oke. Nggih, nggih, terus terus. Nggih. Oke, Jung. Lah iki gak ngompol aku. Ini. Terus ya. Bon, dadi gitu. Jadi lalu kiai ini kadang ini sampai bener no mau ngaji ini sampai ini soal ini ku sholat ya mau cokur Quran lu mau haji dungone ya boso Arab niat nopo mawon ngaji bahasa Arab mulu kecilik diulang neng TP TPQ mulai sampai nanti anak cilik lepok no TPQ supaya nopo sahadat yo bahasa Arab, solat yo bahasa Arab, poso niati yo bahasa Arab, hajingku yo neng Arab, dimulai no orang terus ngomong arani NU ya anti Arab lucu om kiai sak minyak yo kepingin lapi karo wong Arab. Jadi lalu aja, lihat ini kata. Jadi lah, bon. Jadi siapa aja kaget. Jadi mau 1000 abad, mau 2000 abad berikutnya, NU itu nggak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampai narap tekan profesor tekan nopo, tetap Allahu Akbar. Imamnya tetap Allahu Akbar. Nah imamnya wong tempel ya sik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wis eneng ngene iki. Lah niku pokoke mulane mbok sampe kapan mawon jenenge langgar jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU saking ya. Ya. Mulane NU ya. Kursi niku. Nah uang ini gue pengen selamat nih, nang akhirat, ini gue betul peduli. Arab tentara ya pengen selamat, Arab polisi ya pengen selamat, Arab politisi ya pengen selamat, Arab sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja, sebab kabeh manusia ini gue dihukum mati, wangsul datang Gusti. Allah, lha mlane NU iku ora bedakno. Sing kelas 1. NU sing wong partai ngono ya ora. Nek wis sembayang ya Mas sapa ae nek tekane nguri ya ning Bu. Nguri mboten nentu kok sembayang terus dikek gotang kok jatahi sekda ngono nggih mboten. Wong iki jatahi polisi mboten. Ono kabeh niku ya kepengin rono. Dadi jadi sampai ada juga kaget, ini kepingin tetap NU, ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Ini gini sini, ninggal langgar, ninggal masjid, itu setelah apa sampean. Jadi mulanya ya bentuknya mawon salin, pertama bentuk cagak, apat ada lantai ini, suwe-suwe ada keramike, suwe-suwe ada AC ini, ada yang bentuknya kotak, ada yang bentuknya lincip, ada yang bentuknya, pokoknya ini.
Sebab napa itu adalah jalan selamat bangsul datang ngarsanipun Allah. Dadi aja kok dikira terus wah NU kuno. Isih sembahyang lho, isih sembahyang kok kuno malahan. Di sini iku ora bakal ditinggal. Kula wingi teng Jepang niku ora ana wong teng jero sepur niku kaya sembahyang ya sembahyang ya mengene tok Allah kadhek mantuk-mantuk ngene tok. Jadi sing sebelah kulo ndelok iki lapo ngantuk kok tangi meneh ngantuk tangi meneh. Nggih meneh. Wong niku jeneng kewajibane. Masih tengah rapat e wayahe sembahyang ya sembahyang. Kulo teng sawah macul ngoten niku ne. Wayahe sembahyang ya sembahyang. Mungkin wayahe Ramadan niki ya poso ya poso. Masih mencret-mencret ya apa? Ya poso. Ono dong niku nemu dalane slamet niku meng niku. Nek wingi kepengin mokel nggih mboten napa-napa disauri sisuk sadurunge po. Masyaallah, yo dene ta. Samana reposo model, sing penting ramangan ora ngombe ora demok bojo, yo ora apa-apa. Ku yo poso. Ono sing sampe atine dijogo yo poso. Ya wis pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan yo mboten napa-napa. Sementing orang mbak ombe, lamun rakuat kemu ya orang apa-apa. Lalu sementing gak tunggu busak bersak pinggingnya kintil-kintil ini lah. Lepahin dia tak, batasnya lambe ini kok mangap kan ini kintil-kintil ini kok. Nah sampean kemu es, bak es apa es blewa. Ya betul aku apa, sementing gak jemur busak mburi ini. Lalu lana tiang poso ini kok sikatan oh. Oleh, sementing orang mbak busak mburi ini kintil-kintil ini kok. Sampai nengke pengen ngerokok, ya ora apa-apa. Seperti orang mlebu bablas anggur ini gini-gini niku nek iso. Ya dipasang lawang dikerek niku. Nek mau dilakoni sampean wis ora sadar gak mikir ketompo apa ora urusan sing nompo urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha ngene wae sembahyang wis teko dilakoni sembahyang. Allahu akbar. Orang nak imamnya Allahu Akbar ya sampai lakukan persoalan Allahu Akbar nak gerak-gerak ya Allah sepatuku ya apa ya oleh mahu nak cakap jadi wah rakyat terima cari sopo sing nompor aku ibu ini ribet bukan saya ribet Islam ini bukan saya ribet oh Allahu Akbar tadi bawa sing riyo Jumat, ya sampean pengen dia Jumat, ya melu wae wong ngono sing nanggung kok. Sing nanggung wong Muhammad. Iya, dene nek mlebu neraka ya bareng-bareng. Kurang sedina ya, ya mboten mungkin wong kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Ya, nek sing NU ya ora dawa, dadi wis mangkel, kok nggo kuwi wis buku aku dulu piye ngene. Wis pokoke dilakoni, tiba-tiba dilakoni. Sampai sholat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing ngene ta. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutuk. Ya langsung ayamem ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Allah. Ora usah dadak ngenteni nguwatek kowe ra dijaji to. Mulane satu ketika NU itu dindamel pengajian bab sholat ning model gedhe ngeten iki. Soalnya mesti ini kaya kata sih, buatan patek tertib sembahyangnya. Masuk! Ini kata. Ada sih ngompolan, ada sih ngompolan. Lo harus punya tugas program itu. Oh, Joko menyongsong satu abad itu sih dipikir tentang astronot. Enggak sih, kena kira bisa sembahyang. Ini betul? Loh, lu gak pernah dulu, Pak Imam. Ojo kok terus sing dipikirke begitu menyongsong satu abad. Kita itu ben pidatone Gusti Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gusti Yahya mawon. Sampeyan ngurusi iki sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batalno. Niku penting yo ngen. Nggih Bu nggih. Lho jadi ini babone Islam niku niku. Soalnya Kanjeng Nabi ini diganggu kalau malaikat mahwal Islam ya mama, mahwal iman, mahwal Islam. Begitu takoni mahwal iman antum minabilah iman nang Gusti
Allah. Lho iki wis kabeh iman tapi kadang butuh dijelasno. Sesuk ana pengajian rukun iman duke. Hello. Itu antum nabila iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampeyan wis apal kabeh malaikat? Dereng duwi piye? Ditanggung jawab pengurus NU. Lha ngurun kana rapal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan dia repot. Waktu itu bihilan kitab-kitabnya Gusti Allah. Lu rame Quran cok. Oh Taurat, ono Zabur, ono Injil. Warasuli hilan utusannya Gusti Allah. Ini ku selangkong bu. Pun apal kabeh. Dereng iki piye? Itu kasih anu. Aja dhuwur-dhuwur. Aja kok menyongsong abad kedua itu langsung mari kita bangun rumah sakit. Oh, wis sing bangun rumah sakit Ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampean melu-melu Ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit, sampean nek mencret dilayani wong Muhammadiyah. Yo yo cerung. Lah teneng nek wong Muhammadiyah kena sihir, goleki kiai NU disuwuk. Ana ngene dhewe-dhewe lha apa dak? Ben imbang wong Islam iku. Wong Muhammadiyah wis gawe rumah sakit enake kaya ngono-ngono PKU arek turu tok ana asine. Lho kapan awake dhewe diladeni wong Muhammadiyah? Ayo. Nek pas loro, lho. Niku ngoten niku mawon apa kita ribut. Lho. Bangun di rukun iman, rusli selama iso poe. Kapal nuhum adamun idrisu nuhun uduma soleh wa ibrahim kulun mutaba'u itu apa? Lutun wa ismailu ishaqu kaza yakubu yusufu wa ayyubu kaza sing tuwe-tuwe ini penting kocok sing nom-nom diajari maher zentok ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad ya Habibi, lagi ulang sing tuwe-tuwe rano sing ulang sing selawatan sing nom-nom keren jengking gak mau cakap gendirongin ini sing ulang tuwe-tuwe lagi diulangin nge ngulak roh selawai ku sopo wae lutun wa ismail lu isaku kaza yakubu yusufu wa ayyubuk tada syu'ibu haruna wa musa wal yasa dhul kifli tawutu sulaiman uttaba' Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wa Toha, Khatimun, Da'wa. Yang lapal. Itu bisa tiba simbah itu. Hari itu aku dono sih. Nah, udah. Ini aku pokok. Ini. Wal yaumil akhir. Lantino kia. Kiamat. Nanti kan dani wong-wong niki. Soalnya saat ini ini wong wong senengannya medeni kia. Kiamat titi-titi, awas kiamat sudah datang lah. Ibu-ibu itu wedi kadang niku nggih. Awas kiamat dajjal sudah lahir. Lahir ning ndi kok ora kowe. Mulih bendino awas tanggal 15 Ramadan, hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi. Karena kita ndak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat, wedi kabeh wong NU. Akhirnya kebune didol, omahe didol, pasrah no panitia hari kiamat. Kiamat lah, tekan setu jaring sido. Sementara wong NU kenapa jarang bakas kiamat? Halah wong kiamat bareng-bareng we kok mbok bakas. Kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibakas. Itu penting. Lah. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah taala. Pesten apik, pesten elek niku nggih King Gusti. Allah, lho niku landasan liane sakit nyusul. Lemah wal Islam. Anta syahada an la ilaha illallah. Wa asyadu anna Muhammad al-Rasul. Rumah syahadat. Wa tuqimu sholatan. Cuma nengahkan sholat. Nah diajari ada sholat tahajud. Ada sholat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo. Sholat fardune urung pak. Paham. Alhamdulillah. Ngirobil. Ini kayak repot. Lha kok tak sepeto di alhamdulillah ngirobil niku kok sik ora. Wong Sleman.
pamit sholat tenggen kulon niku tak tak rungono alhamdulillah ngirobil iya kana budu wa iya kana ngono iya penting lho nih sholat ya zakat poso batasi tanggal jam piro ngono lho sing batal kadang lho penting lho niku sing pokok dados nahdlatul ulama khitoh pertama adalah meneruskan perjuangan nabi nerusaken niku nggih lah baru ngoten niku nek niku pun katam pun ben diurus karo wong pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas sebab napa ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab uang niku kudu selamat tekan akhirat. Neng selamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab selamete menungso tekan akhirat niku lewat donya. Syahadat pun cetok waqafa billahi syahida syukur syahadat. Tapi begitu salat wong sholat itu dilakoni wong donya akhirnya donya ini ku sholat itu kancane kata wong donya ini kedadiannya saking kun ida arata syai'an ayyakula lahu kun bayakun lu kun ini ku saking kana kana ini ku wa akhwatuha kancane ya akeh mulu akhirnya bakas agama sak kanca kancane sholat ini ketoknya sholat itu ya akhirat tapi begitu dilakoni sholat niku ra iso lali donya lho sholat niku saderenge niku napa wudu saderenge wudu sing lanang kudu sunat lha sunat niku ngangge gunting gunting niku gawenan pabrik ning donya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Lha terus apa sing mikiri pabrik gunting iku lho. Ora ono. Saiki laser. Laser iku donya ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu perusahaan bareng ngoten niku salat e wudu. Wudu niku sakniki urusane kali banyu. Banyu niku sakniki diurus kali pipa, kali kran, kali sanyo. Lah sampean niku kudu ngurus piye carane wudu niku tekan kran, tekan pipa, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pi, Mas Pion. Ibu donyone, iki agama niku. Lah ana ngono kuwi ya melu mbok pikir apa sampean wis ben diurus Mas Pion, awak dhewe sing penting wudu sing penting iso to. Donyo niku nggih. Salat ning masjid. Masjid itu ya orang kok lapangan ini kok ya dibangun itu tempuke watu, tempuke besi, tempuke pasir, ini ku kudu no semen, semene lah semene ini ku urusannya pabrik so semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat pergaduh ilmu ini sak donya. Nah ini sih ngarep mikir sopo. Apa sampean pasrah no liyane? Ya monggo. Sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tu tukung. Tetep kudu ana sing mikir. Lah niku jenenge ilmu sing fardhu kifayah ngoten niku. Begitu wis dadi masjid. Sing mikir jam. Nah sing gawe jam. Lho soalnya kita mau kuta waktu yang ditentukan. Lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam. Nek sampean ngatu istiwa dadi ingak-ingok delok ngene menek wis bulane delok, jame ngingok durung. Ning lha nek mendung. Bingung ati lho. Lah niku donya jam niku perlengkapan so. Alah. Salat niku nutup aurat. Lah tutup aurat niku kain. Kain niku urusane pabrik ka. Kain, sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa, wong Jogja, mikir kain, yo samitek, seritek niku. Dene dunane niku donya. Hei donya.
Terus saya kakaknya udah kula terus ngedon, dunia ini sholat nih, kau wadah. Terus zakat. Zakat itu dunia mau ngono timbangan, ngono takeran. Beras ngono selepe. Ngono rabu Rabu ini urusannya pabrik bu. Pupuk, ini dipupuk nganggo taek sampean yo kaken. Indonesia kan taek menungso taek ke. Kewan begitu itu mampu ganti pupuk organik, anorganik. Lha iki pabrik. Lha mangane menungso niku lewat donya. Mangane slamete menungso niku ya ora iso ninggal donya. Mula sampean nek pengen ngurusi menungso sing kudu slamet, ya donyane diurus. Ora usah dadak oh iki kedonyan lho menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Dene iki donya. Ana sing ra iso ngising iki diurus ngangge dul kolak, ya sugih. Lha ngene menungso. Lha gudale untu niku lho diurus ngangge pempes oden karo sikat pabrik sugih. Dene iki donya, dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok. Sugih pinten perusahaan yang besar-besar ono naik, ono Adidas, ono napa? Ming ngurus delamaane menungso. Ora sing ngurus entute tok. Dengki ben kan diurus kali simbukan. Iki boten. Niku menghasilkan industri obat kembung, obat manu mengar ngurus entut. Jadi donya menungso niki sebab lewat donya, mula menungso niki perbendaharaane ya neng do. Donya mboten iso. Dari ana sing ngurus napa kopokane menungso niku. Lu menghasilkan pabrik katembat. Kita icili-icili apa itu industri besar. Kita ana sing ngurusi idepe menungso lho. Idep napa sing ngebyok-ngebyok dawa lho. Iki templekno. Lho niku iso. Wong Prancis niku iso ngurusi raine menungso sak donya. Niku sugih wedak Prancis. Wedak Sleman beras dideplok blonteng ka. Niku yo. Lah nindo ya karo. Ana sing ngombe degan niku namek ana sing namek ngurusi sedotan tok iso sugih. Ati dhewe menggawe pabrik sedotan. Ana ngombe banyu ya disedot ini donya. Lah niki lek kiai ngaji keringeten ana sing ngurusi iki lho. Tisu lho. Niki terus barengane dibuak blung wis. Nek biyen kan sapu tangan nggih, pabrik sapu tangan. Lah niku. Ben polisi niku ketok polisi mau ana sing ngurusi mesin bordire. Mereknya Butterfly. Ini mana sih? Jadi Pak Harjo ini tadi sedan ini mengurusi lakonnya menungso nih. Dalamnya rusak di Gekno. Aspal. Ini ya memang kanggu menungso. Jadi sopoh orang kanggu menungso. Memang aspal kanggu yuyu. Yuyu rabu itu aspal. Buat yang dunia ini akhirnya ini kanggu menungso kabe. Makanya menungso ini kurang iso ninggal tuh. Donya. Dadi aja kok ana menungso eling donya kedonyan. Iki ora eling donya kuwi urip ning ndi? Nene sak mulya-mulyane wong ra iso sedako. Sebab kiri isih mulya wong iso sedako senajan mbethi. Senajan ndablek. Mulya nyah masjid kang dadi mjite aku. Masih umuk-umuk sithik luwih apik umuk loman timbangane ikhlas medit. Nggih. Mula kula nek kale padha-padha. Itu dianggarkan. Nggih pun kula anggarne kula kok ngono ya ora apa-apa. Timbangane sampe arep nganggarno ya ora duwe-duwe. Lha niku donya. Ana teh niku sampai menghasilkan industri teh. Niku yen donya. Ya ngurus menung. Menung semangka. Agama niku ya ora iso ninggal donya.
Dadi nek ana wong terus munggah gunung ninggal donya, ya ora iso. Wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampe nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Iso nek ana mudan mangapa. Wis paling ikhlas mukhlisin lauddin. Dadi mulane aja ribet. Sampean mriki niki lho nggih, numpak Mio. Numpak Avanza, ning donya kabeh. Sing gawe, yo mesti kadang ya ono sing sembayang, ono sing gak sembayang. Ngurus donya, sampean pengen gurih mangane wis diurus karo wong Rembang. Digaweke uyah. Sampean ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Mulane uyah kan le uyuh nu. Niki donya ni ngeten. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata sama tadi, wah aku ora iso, aku ora ngurus donya. Aku arep ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya, Dul. Aku tak ngurus masjid, lho masjid iki sing gawe donya. Anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APBN. Di antara APBN niku ana cukai rokok. Mulane sampeyan aja melu-melu ngaramno rokok. Soale cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokoke sampeyan haramno, APBN-e melu haram. Gue bangun masjid, masjid haram. Mulane wong sing ngaramno rokok dosa lewat masjid apa? Dosa nganggo masjid pemerintah dua hati sampean. Dendanya kok. Aku pengen syar'i. Aku mau urusan bank. Bank itu riba. Tidak apa-apa. Tapi bank itu urusan donya. Sampai iso ngaram no bank. Tapi ra iso ninggal duwe. Padahal duwe iki produksi. Bank duduk produksi ini KUD. Ayo. Ini hati-hati ngomong agama niku. Soalnya agama itu tidak berdiri sendiri. Dia terkait banyak. Wong maca Quran. Ketoke paling resik tapi utang bank sik. Percetakan Quran niku sadurunge dituku negara, utang bank dulu. Wong polisi niku wis ragame kredit utang bank dulu. Apa meneh banser. Lha iki donya. Mangane endi ta wong NU nek bab donya grasah grusuh? Mboten. Mula saya mana jago mung kok para kiai ora ini haram usre kok ora ngono sing liyane kan gampang haram usre afir gampang niku nek kiai eno hati-hati soalnya napa duwe sampean punya umat. Nah umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan donya. Lah nek sing gampang-gampang haram iku kan ora duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustaz freelance. Terus padha. Mulane paling enak kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU, enak ora tau dikafir-kafirno sampeyan. Wong tentara kancanan wong NU, enak ora tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU, enak mpun to. Aman negara. Apa meneh wong NU donyane gak tau ditinggal. Ndonga. Ndonga. Ndonga niku akhirat, ndonga niku teng Gusti Allah. Tapi jenenge ndonga niku ning donya. Mula sing donya ya ora ditinggal kanca-kancane dijak ndonga. Amin amin to ae Kang. Amin. Amin. Amin, timbangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab, amin tok ae. Ngono wis kepeklen. Amin, ngono kiaimu lak paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Lungguh. Wong sing donga tambah kata dijak teng alun ah. Alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki? Dijak teng desa mriki namine istighosah. Istighosah. Lah nek pun istighosah. Iku dadol plembungan ya payu dodol. Aman bakul-bakul seneng karo wong NU.
Wong anggar pengajian bakulane Pak. Ayo nah, sing liyane ndonga meneng tak bare umah-umahnya. Endonyane sepi. Yo ngoten iki donya ndak bisa ditinggal. Makane kiai itu ndak kerasa kusu. Apa menene wis bakas haji? Haji itu perintah yang tidak ada perintah sekeras perintah haji. Walillahi ala nazi. Haji itu minggu Gusti Allah orang anggo liyane. Tapi begitu arep budal, sampean mesti urusane karo pesawat. Sing ge pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lah nek Yahudi ne mati kabeh awak dhewe lunga kaji nglangi. Lumayan kiai itu tenang. Loh, nggih mboten. Lha niku lho mulai sampean aja kok arane kiai ndak revolusioner ndak. Nah, visi ke depan itu visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu. Nek iso niku agama dan perlengkapannya iso diurusi dhewe karo wong NU. Ngoten lho. Tapi nek gak iso, ya tetep ayo bareng, Pak. Bareng nek iso urusan dhewe nek gak iso ya sing rukun. Dene wong sing gawe sanyo Mas Pion ya rukuno karo wong Cina. Lu ngono to. Ora njaluk angel-angel. Nek iso gawe ya, Dik. Dene gak iso rukuno karo sing iso gawe. Lah. Pengajian ngeten iki nggih. Iso dirungokno wong akeh soale ana sone nek sampeyan iso gawe sengawi yo dhewe. Dene nek ra iso gawe rukuno karo wong Jepang sing iso gawe sono ngono kok angel to urip. Mung ana Gusti Allah sing rukun. Aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa bersuku-suku li ta'arufu untuk saling pengerti. Sing rukun pengertian ngono to ora iso. Nah, sampean ngaji, ngene iki nek iso gawe lampu dhewe. Nek isih teplok timbangane ra padhang, rukuno karo sing gawe lampu bile sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison, bareng ngoten niku didamel kali pabrik merek Philips, rukun nyambut gawe ning kono. Nek iso ya gawe dhewe ra iso rukun. Rukuno mulane menungso niku beda lanang karo wedok. Nek iso gawe anak, gawe yo dhewe. Dene nek gak iso dhewe, rukuno. Lho ngono doane. Iki boten. Lha nek pecah-pecahane, aku iki. Padahal gawe anak dhewe ora iki. Sing rukun nedha. Kiai, gawe pengajian. Nek iso masang tenda dhewe, masang tratak dhewe. Nek iso. Nek ra iso ya rukuno karo tukang tenda, karo tukang son, senajan sembayange bolong po. Ora lulus ngene kok angel to sampean. Dadi capaian dunia itu nek iso ya urusono. Namanya hulu sampai hilir. Dene gak iso rukuno. Ngono to. Sampeyan iso gawe wedak sing paling apik, parfum paling apik gawe ya. Nek gak iso rukuno karo pabrik parfum. Lu cuma ngono makane hidup ini selalu harus menjaga kerukunan. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Jangan tercerai-berai. Lu ngono kadang angel. Mangono kadang kita ini saat ini ora iso gawe dulu. Niku mau rukun. Duit ra iso gawe, bang ra iso gawe. Ini tidak syar'i. Gua wio dewi. Begitu gawe dewi, bangkrut. Karena gawe BMT, Baitul Mal wa Tamwil, ada Baitul Tamwil, tidak ada Baitul Mal. Akhirnya begitu sing utang ra iso bayar, diuber kaya bang plecit. You understand? Loh iso bahasa Inggris yo gawe yo dhewe ra iso yo. Yes ngono to ae. Yen to.
Negatif tadi. Mula anak-anak tadi ulama itu ayo jaga kerukunan. Hidup bersama sing rukun. Sepodo-podo. Sampean solawatan. Rukuno karo bakul slayer. Rukuno karo gagang bakul gagang pan. Pancing sing digong ini-ngini. Rukunan. Ziarah. Ayo sing rukun. Sampean lunga ziarah raiso. Gawe bis dewe. Rukuno karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono, engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol tasbe, ayo tukoni tasbe. Tasbe, engko ning jero makam ya sing rukun, ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah irung rampung, wis sallallahu ala Muhammad sallallahu. Urung rampung sebelah teko meneh. Ila kadrati Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam patika urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijal rukun urung rampung ana sing teko mlithi dikira copet dadake ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis ngono ya nek wis ngoten niku napa tulang punggung kerukunan umat tetep Nahdlatul Ulama ulama endi tau ngafirno wong mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman donyamu nang ki bakul-bakul iso dodolan ya lha kok wis ziarah pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan wong Jogja ziarah Surabaya seneng karo tanah Surabaya wong ono Bang Ampel seneng karo Demak ono makame Mbah Kali. Makanya kon ngebom Demak. Ya rawani wong ono makame Sunan Kali Jogo. Maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ora bakal ono. Mulane seluruh teroris iki mesti ra seneng ziarah ku. Kubur. Ya ngono kadang polisi karo TNI ra pate paham. Ra pate paham mulu. Waktu wong ngono ngaji kadang diawasi iki. Teroris ora yo ra mungkin nek wong teroris. Nah, tapi saat ini pun mulai paham TNI Polri, ngerti bisa. Makanya ini diundang langsung ke kawas ngerti wah. Aman. Nah itu, wong NU nek pidato mesti enak di rumah no. Wong kiai kita bagi luru. Kaya kula itu nih kiai ora sekti mulu rasa dibatasi. Wong bisa dikandani Gus wis bengi leren ngono. Tapi kiai sing paling sekti niku lah sing pun khutbah Jumat nih ora ono wong wani. Kiai ngerti dhewe begitu wis ra ono sing iso batesi, batesi awake dhewe. Kanti napa? Nyekel tungkat kali maca tek. Nah, engko nek maca teken itaqullah. Itaqullah. Lali teke sebul ki pasangin bubar teke. Nyekel tungkat ngene iki men itaqullah. Itaqullah tek ngene-ngene tungkate gledak. Mangane kiai-kiai nek khotbah mesti santun ra bakal alo-alo wong-wong cekelan tungkat karo maca tek. Itaqullah. Hei tak Allah begitu teke buatan ini tentu ngkati urain yang saudara Jokowi aman nih kalau enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia ya dok jadi fondasinya NU kita biaya nih yang semua ini kemulana sama Jok kaget NU ini desa ini biaya nih NU yang bisa ngurusi wong desa yang bisa ngurusi wong desa nih orang NU ini apa sing liyane kon ngurus desa yo kafir musyrik kafir musyrik. Ana wong desa pengen sedekah laut ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak tentunya musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko daginge awake panganan yo ndase tak cemplungne laut. Mboten musyrik. Ora wong makani iwak lho kok musyrik. Mulane ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, meng butuh dase tok uncalno ngono ae. Bendina dipanen ora tau dikeki mangan. Lah aman karo kiai iki. Dadi mulane sing iso ngono. Ana wong ngemuli wit ngene. Wit tak dikemuli iki musyrik. Lah cek gak ditulisi karo bocah-bocah. Cek gak dipaku. Tapi iku disembah. Ora jare sapa iku lu makani tikus sing ning pinggir uwit kuno iku. Ngene ta enak wong kula niku kadang ngene muluk mulih ngaji ngene pasar tak kei tumpeng kok. Dukur kok digele pasar. Lah ning kono kula ana kirik ana kucing ana apa sing mangan. Mosih butuh mangan ra menungso tok.
Ini wangin, tergiling-tergilingnya doyan. Jadi saya isang terus. Ada tulanan nake. Terus saya ngeliat, wah ini musyrik. Lah iya wong tulanan nake, lo kok musyrik. Ngene wong apik ngene. Tapi itu katanya punya kekuatan yang duwen diketakno raimu kan gak bencut. Iki sama omong. Lara niku lho sing iso ngomong ya wong NU ini desa niku sampe ning desa kok wis ditinggal wong NU. Ala wis bubar niku ora ono sing iso mulang wong medeni kabeh. Fir. Musyrik. Fir. Musyrik. Lah iya wong ono wong mati nglumpuk karo tanggane lho kok dimusyrikno. Iki ngopo to Kang, Kang? Wong tanggane teko timbangane dadu lah ya mending kumpul tahlilan. Dadi mulane mulane sampe nek wong desa enak melu NU. Ora iso zikir, ya iso zikir wong kiyainemu muni. La la illa la la illa. Sak dedel-dedele sampe nek krungu bendina lah ya iso krungu nek nirok. Nirok. Lah nek kiyaine meneng meng ketop-ketop ngene tok. Lah niroke opo sampean? Mek tuwek kiamat kurang rong dino. Ora iso zikir sampean. Ya mono enak. Lha sing malesan ngoten iki dinteni sampean sing ning sawang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hey, betul mon ono wong adzan dhuwur setengah telu nek ra wong NU ira. Wong ngenteni makmume sing ning sawangon bebek ngono. Ana robana, robana. Karo tolah toleh ndi makmum kowe? Ana teko siji wudu krepyek, krepyek dinteni ra mlebu-mlebu tetekne udut. Iki ini tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dene engko sik ra teko-teko baru kiyaine nesu diuruke anjang-anjang lho. Enak lho menene enak. Ribut tarwe. Wenu cepete ngono. Eh suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong 20. Nah sing siji 8 ya cepet. Nah bener nanti, ya luru-luru ini bener. Walu ya bener, rong puluh ya ben. Bener, cuman sing rong puluh luwe aman. Timbangannya sing walu. Sesuk ning akhirat kalau sing bener walu sampai di sisa rolas. Nah kita, nah diri ini sampe nengke. Nyapa nengke, dimana doi kok angel. Nah ini kok sing bener kok. Rong puluh sing kurang rolas ini gue liat nanti. Memang ngono iki guyon aja digawe serius-serius ini. Ya. Selawatan. Sampeyan ning desa iki selawatan ngerti carane. Sing santri mesti diajari. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban diajari ngono. Tapi ini sampean senengane dangdutan ya diajari. Ya Rasulullah salamun alaikum dadaneng dadaneng ini diajari. Sing seneng Jawa, ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Harus tengah joget-joget cah itu. Anglia numpak. Rauh apal. Sing lagi putus cinta, ya Nabi salam. Yen arep cerita karo sapa? Nah dadi wong seneng Nabi nganggo selawatan carane dhewe. Ono sing protes, "Wis seneng selawatan, selawatan kok nganggo joget barang. Wong seneng opo urus." Ya senengi seneng ning petuk pacare kok adoh wis. Yes. Ya seneng ya ngene-ngene. Ngopo seneng kok Anta Samsun, Anta Badrun? Ayo jenenge wong seneng ya mesti muji-muji engkau seperti purnama kekasihku jerawat tok ae seperti purnama. Ya kan ente apa itu ya Rabbi bibir Mustafa balik maqasidana sampaikan hajatku. Ya ning ngene Pak musyrik nang ana ono wong muni. Dik, aku enggak sehari enggak bertemu denganmu, mati aku. Ya musyrik nang ngono masa mati krono ora petuk, mati ya krono Gusti Allah lho. Mulane kalimat-kalimat ngono niku wis aja sampean rungokno ya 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 ngono ae. Saiki wong ribut opo? Ngono selawatan kok terbangan tang-tung-tung berbeke kuping jare. Lah ya wis kuping-kupingku dhewe terbang-terbangku dhewe. Ora modal cerewet.
Lha sing ngoten niku mawon mesti ribet. Mana kula kadang lagu-lagu selawat banyak yang musyrik. Oh lagu cinta kok pok musyrikno. Rumah irama musyrik dhisik dhewe. Ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumusnya dunia? Kaya Gusti Allah lho ya ora ngono. Ya kalimat mahabbah ngoten niku. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Petuk Gusti Allah malah takok pacare, wes kowe musyrik lho. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu, dan tak pernah terlahir lagu ngawur dasmu semono gede ini kembali ke rahim. Wah itu membicarakan kalimat-kalimat kudu yo ora entek. Mana selawat gitu. Mangane bakasan kalimat cinta iki sing paling apik ya teng kitab Qisasul Anbiya niku. Manu emprit jatuh cinta. Ngertos emprit sampean? Emprit iki cilik semene iki jatuh cinta. Di samping singgasana Nabi Sulaiman ngrayu pacare di emprit. Apa Mas emprit? I love you. Emprit ya prek. Gempret, kamu jangan menyepelekan cintaku padamu. Aku bilang I love you, kamu bilang prek, pret. Wahir empret yang jempol, pek. Gempret, kau jangan menyepelekan cintaku. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman. Kan ku hancurkan kerajaan Sulaiman, kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Nabi Sulaiman sing kono nunggu krungu nang guyung ngekek-ngek. La ilaha illallah prit prit lambemu. Lemprit ni jawab ya enak ya Sulaiman, jangan begitulah. Mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Memang selawatan di komentari ya lu makanya nenek desa-desa ini Indonesia kenapa masih tetap aman? Ya memang NU ini sing isek ngurusi tahlilan, yasinan, akhirnya sing dodolan besek ya payu, dodolan ingkung payu, dodolan larutan penyegar agar pengajian ya payu. Ngukun lho, ini ku nek mulutan, ini ku sing payu wiro sampe anaknya coba. Sak desa ini ku agar mulutan, ini ku mesti ono gak kegiatan mulutan. Itu sewa tendone wiro, sewa kursine piro, sewosone piro, bakul son seneng, tukang syuting seneng. No jeruk payu, anggur cino, pa? Payu. Payu, kabeh payu, nih, wis mulutan. Lah, niku sak ulang mulut, ini sing payu piro, niku. Dipayon, nih, karo wong mulutan. Engko durung rampung, wis payon, nopo, mukharoman, durung rampung, payon, sabanan, nyadran. Payu, kabeh, makanya pasar bergerak. Karena apa? Menggerakkan agama ya tidak pernah melepaskan dari dunia ini ya aman lah ya ini arep diapa ngono dengan Pak Imam monggo penjenengan arep mendidik sampai orang selain sholat juga menguasai ilmu kain monggo nek rasa ngurus ngono ya ora apa-apa iki rukun no, karo sing iso gawe kain makane sing rukun iso pinter turu rukun. Lha niki pengajian ngeten niki mawon sing nyiarno niku Samsung gawenan Korea. Mulane sing rukun karo wong Korea aja kok pake ning Korea ya aja ngono. Lemila dawuhipun Rasulullah nang sederhana nek bab donya niku mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan aku mana khairan ini ku nakiro, khairan ini ku nek nakiro, maknanya khairan kamilan, keapian, kang sampur. No lapik sempurna, ini ku rada emenungso, ini ku dae Gusti Allah. Ini api emenungso, mesti ra sempurna, mesti bareng lia. Lia, ini. Bolak balik tak contoh, nunggu ngiling-ngiling. Pengajian ini apik, no mboten. Sing paling apik, sinten. Yang kekiai ini mesti ini. Ngomong kita mau buat nasi yang protes atau nungok no nungok ngape rata kok rak orang mulai nih kiai ini rung teko umpamanya wong ngape tapi kulo ya rakyat untuk muni ape sebab kulo rakyat itu ape mereka nih rakyat diundang kali Pak Imam nih rakyat diundang kulo tetap keto kulo nih buatin beliau sih ngundang kulo ya rakyat yang kini lah nih gua ape kulo no apa ape Pak Imam ya buatin sakit kulo buatin teko ya rakyat ape pengajiannya sampean.
Wong kula niku teko niku ditelponi terus kali Pak Ardo. Gus dugi kowe, Gus dugi nggih, Gus dugi. Pak Ardo iki telepon kula wis kebuntet niku ngelingno. Tapi wong sinir pun Pak Sekda kula ya ora wani kowe teko. Lha ngene iku ngoten niku. Terus pengajian iki dadi apik sebab napa? Panjenengan dugi. Nek panjenengan ora ono sing teko niki mboten pengajian, niki deleming. Jadi kok apik sampean apik, apik sampean apik kula, iki padha mawon sampean yo apik. Lha nggih. Lha kabeh niki yo dadi apik. Dadi banser sing jaga, nek ora dijaga banser yo elek banser yo ngatek ngene. Mun yo apik. Apik kabeh sing masang lampu yo apik, tukang sone yo apik. Anak-anak dadi ayem anteng soal itu ku jajan, sebakul jajan yo ah. Apik sing ra apik bapak ne bojone lunga ora disango. Ngono ngono. Kesane tuku jajan. Lha yen iki apik ne mboten enten kok iso ngadeg dhewe. Bapak-bapak iki lunga ayem teng ngriku soalene napa? Garwane gelem ngumbah klam. Klambi ne mboten gudiken sampean. Nah, klambi diumbah sebab ana ringsul. Apik kabeh. Satu rangkaian kebaikan ini. Makanya wong lebu suarga niku rombong rombong sumaran rombongan imam apik soalnya ono ni makmum polisi apik soalnya ono sing kurang ah jane wong wis apik kabeh polisi prei tentara ge padha menungke lha nanti ono apik iso ngetek dhewe cepo kulo pengen takok lha mulane mangan mawon wong niku dongane Allahumma barik. Lana, napa mboten barikli? Napa mutakalim al-ghair mboten mutakalim wahdah? Wong sreten-sreten dhewe. Ya mangan niku bareng-bareng. Sing masak sapa, sing nandur sapa? Halah, nglibatne tukang selep, nglibatne napa mboten. Kadang sing gawe bumbu sapa? Dadi donya niku mboten enten sing ngadeg ijen. Wong sifate donya niku pancen ora iso sempur. Sempurna nek ora bareng, ba. Ya. Lah nojo dadi wong ning donya kok kemlinti ra oleh. Karena apa? Kehidupan dunia itu bareng-bareng, bahkan agama bareng-bareng. Wis niki donya bareng-bareng kabeh pun. Sing ora bareng-bareng apa? Bangsa Cina ora teko ning sedotane teko. Bangsa Jepang ora teko ning mike teko. Yahudi ra teko ning pesawate teko sone cuman teko kabel lampu teko listrik to. Ana dunyo dadi siji. Emang biyen wong niku urip ning kampunge dhewe-dhewe tidak berhubungan dengan orang lain. Biyen saged. Wudu padasan terus saged. Lah sekarang dunia dipertemukan oleh sebuah sistem global ketemu dan saling mengisi. Yo, ngono terus awak dhewe mesti tirak lebur rukun kalau riane. Ini dan itulah watak dasar Nahdlatul Ulama bisa hidup dengan siapapun, bisa bersama-sama dengan siapapun. Untuk apa? Menjaga kerukunan dunia tetap berjalan. Nih, wong Afghanistan rukun karo sing jenggoten tok, bedil-bedilan karo sing gak jenggoten. Kalau nontai sampai sana gini kok. Sistem demokrasi di Timur Tengah gak melaku. Lho ngeten iki milakno alhamdulillah. Ini sebab dijogo kebersamaannya kayak begini. Mulakno Islam ditinggal Kanjeng Nabi, sing budal teng Eropa yo macet, sing budal teng Cina macet, sing budal teng Afrika macet, tapi yang berangkat ke Indonesia hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Dan terbesar di Indonesia Nahdlatul Ulama, ulama pede kula tadi pakai NU ini. Lebih ini kula teng Jepang ini jalur cerita bab NU. Ya wong Jepang. Karena mayoritas muslim Indonesia yang di Jepang sekolah tadil ulama. Apa bedanya? Kenapa di Jepang kok bisa rukun? Nah, yang ini kono iso terima. Yang ini kono, oh ya ribut. Akhirnya diberikan izin untuk membuat masjid. Ini kok. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh hari ini Indonesia. Haji sing antriane 20 tahun nek mboten Indonesia mboten enten. Lha niki sebab napa ya kiai-kiai ngopeni robana ya,
Itu. Jadi aja zaman kiri terus begitu menyongsong abad berikutnya itu meninggalkan apa? Uraiso basic utama, dasar utama nih Nahdlatul Ulama nih unopo iktikot ahli sunnah wal jamaah. Nge mulanya diarani Nahdlatul Ulama sebab ulama niku pewarisena nabi mula awak dhewe niku nderek ulama niku nggih gadah pewaris-pewaris kathah. Mulane wali-wali songo disiaroi napa niku sak niku diwarisi awak dhewe teng Jogja diulang kali kiai-kiai Jogja sak niki mbadak kabeh ngulangi niki ning biyen niku nggih kabeh diulangi kali kerapiak kali Mbah Halimah Maksum diulangi, diwarisi ilmu Mbah Mufid, diwarisi Mbah Munawir, kape Mbah Nawawi, kape diulangi ni. Nah, pewarisin sinten, ya pewarisin poro nak poro wali mien, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Ali Maksum, diwarisi Mbah Maksum, diwarisi Mbah Hasyim diwarisi ilmu kalian Mbah Asy'ari, kalian Mbah Khalil, kalian Mbah Soleh. Mbah Asy'ari dipun warisi kalian Mbah Abdul Wahid teng Solo Tiga mriko niku muridipun Mbah Abdul Halim, muridipun Mbah Sufyan Tuban, muridipun Mbah Kiai Jabbar, muridipun Mbah Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Mbah Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko muridipun Sunan Bo Bunang, Mbah Bunang muridipun Mbah Ngampel, Mbah Ngampel muridipun Mbah Brohim, Mbah Brohim putranipun Syekh Jumadil Kubro Turgo. Munggah rono kala-kala ziarah Wali Songo tekan dindi Mbah Buyute gak tau diziarahi. Saiki dalane wis enak, pun telas petang miliat setengah dibantu kali sinten nggih Pak Ardo niki Sekda Sleman sing bantu. Mulane aku klepek sok kudu teko panjenengan Pardo. Ben aku iso jelasno kali tiang-tiang. Bahwa wong NU duwe Mbah Buyut nggae mak gek ana makame ngoten niku, bantu Pardo menganggarkan 4 miliar setengah dadi dalane le. Sing maune nganggo oyot, nganggo napa lan niku biasane kula kholi malam 10 Muharram lho sesuk nek malam 10 Muharram ayo mrono tak belehno sapi. Enak boten? Nah itu kan Syed Muhammad, Syed Sumadil Kubro diwarisi Syed Muhammad Pase, muridipun Syed Ahmad Jalaluddin Campa, muridipun Syed Abdul Malik Mongol, muridipun Syed Alawi Amil Faqih, muridipun Syed Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Syed Ali Khalil Qasam, muridipun Syed Alwi, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Alwi, muridipun Syed Ahmad Al-Muhajir, muridipun Syed Isa, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Ali Uridi, muridipun Syed Ja'far Sodik, muridipun Syed Bakir, muridipun Syed Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, lan iku sing muridi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten ahli sunnah wal jamaah, wong nabi, wong Mekah, nggih jubahan, wong kiai teng mriki nggih sarungan, wae sarung niku ya jubah, diarani baju syar'i, teng mriki gawe tandur mboten saged, akhire klambi syar'i dikethok. Kethokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa ora duwe huruf ain duwene monggo potongo. Mula sarun dadi sarung, sarukan dadi sarungan. Mulane nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong ana lindingan sarung. Monggo ben. Ya ora sing bunyi. Lha ngaten iki santri mulo. Jo sampean. Ulangan-ulangan ini benten-benten. Ana sing ulangane wali, ana sing sakniki diulang karo ustaz, ana sing diulang karo kiai. Nggih, termasuk kula panjenengan sedaya biasane diulang nembang. Wong Jawa diulang nembang, biyen diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun, dikeke basa Jawa dadi aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya lali sangkan paraning dumadi dikeke tembang. Ini ku ya ulangane Islam, tembangnya moco
papat, urip mu maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun ngalam donya, manggon jero raga, sebelah tengen malaikat loro, sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin kali khafa, khafado wong Jawa diarani dulur papat limo, pancer, mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, iso nganggo tengen, pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya Rahman ya Rahim nek nganggo kiwa sono nama tekat jajiku jaran go ya pengen rusak nek tengen la haula wala quwata illa billah nek kiwa sono nama tekat jajiku bandung bondo so nek pengen sugih nek tengen ya fataku ya rezak nek kiwa go pitik cemani munggah gunung kawi kemono kiai kali dukun niku kadang padha padange golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun ora tau adus ya ketemu nggih golek pitik ilang takok kiai ketemu niku ning padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong golek pitik ilang nganggo baterai ya pitike ketemu nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu ming lampune isih utuh blarake entek kok obong ya bedane nar karo nur. Lah mula menungso dikeke tembang, kawitan niku jenenge tembang Mas Kumam. Mbah, kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mito. Ditoni nek wis bar Mas Kumam bang tembange mijil menungso lahir lanang utawa wedok. Nek lanang akeh kaya wedhus kalih, nek wedok setunggal. Nek wandu siji seteng. Nah. Iku mijil tembange nggih. Lah nek bar tembang mijil niku tembang kinan di la cilik-cilik ngeten iki sangoni kanthi agama kanthi akhlak lebokno TPQI TPA Rodotul Atfal masih toh diwulang ngaji cilik-cilik niku ora gelem ngaji saduk. Yo nggih wong ki nanti niku waya disangoni kanthi agama kanthi akhlak diulang ngaji tenan jewer kupinge. Soale ki nanti niku nek ora diulang ngaji engko kesusul tembang si si nom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek ulangane ya. Ngelno apa mrene nek pun bar sinom tembange asmara dono nek wis ketaman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Lah nek bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar rabi tembange dandangku lo ketemu dandang pahit ketemu gula le ki merasakan manis pahitnya kehidupan itu bojo bagus ganteng kok Pak Ardo kok Pak Imam gula asidik ngono gula sampai wong bawian yo melu manjur legi ngono iku jenengane dandangku. Lho lha nek to bojo wis rupane elek ra tau ndek dhuwit jenengane ngramal togel. Ha niku pahit uripe. Lha mulane dandang gula niku merasakan manis pahitnya kehidupan. Lha nek wis bar dandang gula tembange dur mo wis wayahe berdharma bakti cara gedhang metu wae mulane nek rabi ditangkei gedhang ngarep omah. Nek iso menungso iki kaya gedhang ora bakal mati nek urung uwoh. Tebang ping 50 buntet nek urung uwoh tetep lu loko lae wae berdharma bakti nek duwe tenaga dharma bakti tenaga nek duwe ilmu dharma bakti ilmu nek duwe bondo dharma bakti bondo lu nggih nek wae mulang ya mulang nek duwe ilmu nek duwe kekuasaan yo tenan ora duwe apa-apa ya tenaga resik-resik dalan ngene iki nyapu. Lah nek durma kok ora nang sampean lakoni berdharma bakti menungso kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai pro rol mripat wis lamur nggih niku pangkur wis nang mungkur maune salak letak pecah sakniki mangan jadah untune co lha iku pangkur nang mungkur wis nang mlebu masjid golek dalan padang raketang setahun pisan riyoyo dalan padang sing nom-nomane gagah tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nah niku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ro copot raga sak sukmane tembange ma
mati terakhir pucung sampean meng dipocong sluku-sluku bacok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ci yo petuk malaikat mungkar nah akhir mesti takoni merebu ka Allah rubung Allah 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 malaikat mungkar mangkel goblok ya. Muni Allah wae keliru Allah tawapuk lambene sampean puak jare malaikat rokep aja Kang aja piye kok muni Allah Allah iya ilat tempel randi alibak tak duwene ana cara kok lumulano ayo sinau nggih mulane wong NU niku diulangi nyebut asmane Gusti Allah mulane sampean niku neneng kene nang sinau nyebut asmane Gusti Allah nek ana ta reko sampean nang melu engko rak diulang ya Allah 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 lampe iso muni diulang ndase ra iso muni diulang gedege ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tangan ra iso muni diulang nyekel tes be dengkul ra iso muni diulang si silo ya Allah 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 suwene diulang kabeh wis waya-waya sampean kan mesti iso nyebut asmane Gusti Allah ndas kecucuk masya Allah kesandung subaha Allah pecak telek masya Allah bojo ngoro alhamdulillah tanpa tak delok bojoku sik urip aku sik krungu ngoro enak nyebut asmane Allah lha mulana niku nggih ngen duwe tareka pelajaran nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lah dene rung iso kok wis mati. Ya ora apa-apa sebab mati ne wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Menteko yai kula ajeng biat Fatih apa dikire ping pinten yai ping 100 mboten kuat yai nek 100. Kuatmu pira? Gangsal. Lah sing 95 panjenengan. Panjenengan kan sopir kula penumpang sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Dene wis panjenengan ngantuk pun tak tukok rokok. Nggih, tak tanggung. Akhire kiyaine nanggung wiritan 1 juta ben bengi. Tapi kiai ora kurang akal. Nanggung 1 juta istighfar ya cepet. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada tama khalaqallah, ada tama khalaqallah. Pun rampung kaya hitungane gawenane Gusti Allah. Gawe semut wis triliunan. Lha nek sak waya-waya mati di ngapura Gusti Allah lek ra tau belajar belas ngaji ora apa-apa ora merebuka merebuka tawap lung pak niku langsung dicanggah gulune kek langsung weru akhirat dadi wareng wedi kethok cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajurmu mur kaya getebok po bosok mulu pangkatnya menungso anak bapak simba buyut canggawan yang udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketebok bosok lah mulanya enak mulanya akhirnya tembangi tadi dikeke gamelan selindro pelok nang-ning-nang-nong dang-dang gungurimu nang-ning-nang-nong yonangkini yonongkono yonangkini yonongkono tapi nek pengen pungkasan api dang-dang kung dang-dang balik nang sang yang a kung dang balik oh nang Gusti Allah mula urip nang ya nang kene ya nang kono ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik ya urip wis ngoten niku kadang apik kadang elek nek pengin pungkasan apik dang-dang gong dang-dang balik nang sang yang a gong cuman wong Sleman kadang ora ngerti nang dang-dang ngono ya ngono ya jale ngoten niku deh barengnya dijak mangan bareng wong biyen nggih cempret kabeh tangane wijiane mawar kenongo kan kandil uripmu warna-warna kenongo no kenonge ning atimu kudu kandil nang Gusti Allah lho ngene iki kira-kira jarine ulangan Jawa nggih boten iki ulangane para wali lah NU kok isih ngerti sebab NU ngakoni para wali wali niku sinten ya wali niku sing betok agamanipun Allah sing nata wong Indo
Nesya sing maune rojo kawulo dadek kisici kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ro'ayati. Mula wong Jawa, wong Indonesia dadi ro'iyah. Ro'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Itu dawuhe Nabi. Rakyat niku beda-beda tapi saling tanggung jawab. Rakyat niku ngumpul musyarakah, mula dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirum fil amri dadi musyawah. Roh sebab sing noto mbiyen para wali mulo diarani wilayah. Wilayah itulah yang sekarang menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Nah, mulane NU pewarisi para wali, NKRI harga mati. Lu ngoten lho Pak Polisi, Pak Tentara. Memang ngoten niku tok. Dadi sejiwen niku enak. Insyaallah nggih. Jadi menyongsong satu abad, menyongsong dua abad itu sesungguhnya adalah nek iso ayo dhewe, lek gak iso sing ru. Oh, ana semoga-moga sedaya barokah, sedaya manfaat, sedaya kula ngene iki wau manuk glathik cucuke abang, mboten manuk glathik cucuke biru, bar dilantik terus berjuang, ora kok dilantik terus turu. Al-Fatihah. Ya kana wa sabbin salatul ladzina amta alaihim bil maghdubi alaihim wal dhalin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yufi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al karim wa 'azimi sulthanik allahumma iftah alaina fudkhal 'arifin bi rahmatika wa ansurna min rahmatik wa dhakkirna wa nasyukuru bi dhikrika ya allah ya allah ija lawatana dzurriyyatina tilamdina al-mirri khair ibadan musliman kamil wala baina ummatina ijma shaykh mashayikhina wajadati wajadati wasna hudul ulama allahumma fil lahum warhamhum wa'fu anhum allahumma tahina ajrum wa tawallahum allahumma jil qabr muratamiratul jinan allahumma tur jamil qubur min lillahi lillahi muhammadur rasulullah wa yaqul man narji la rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fa ibadatu jannati rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha وَبِعَلَيْهِمْ عَلَيْهِمْ مَلَضَّالٍ آمِنْ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه